sampun Bu. Iya, alhamdulillah. Saged nanggap ringgit wajujal. Ibu, ini basa Jawanya masih ini kan? Kemutan kan? Tasih nggih. Oh nggih. Menika tapi nek putranipun saged basa Jawi boten? Saged sekidik-sekidik. Boleh sedikit wawancara boleh. Bahasa Indonesia. Oke. Udah pegang mic belum? Udah ya. Ya, boleh tahu nama, kemudian lahirnya di London apa lahir di sini? Tadi udah dikasih tahu ya. Iya, ya, namanya. Namanya? Nora Hayu Tukiran. Lora? Nora Hayu. Nora Hayu. Oh, bagus ya. Nora Hayu Tukiran. Ya, ya. Oke. Di London. Lahir di London. Je. Kalau ini suaminya? Piye kabare, Mas? Nama saya. Ya ora ngono kuwi. Nama saya. Ya, sekolah London nih. Apa? Nama saya Kyle Mark Robinson. Sopo ta? Kyle Mark Robinson. Hah? Sopo? Oh, Kyle Mark Robinson. Mark, yes. Panggilan oh, Kyle. Kyle. Kyle Mark Robinson. Angel temen ta, Sa? Kowe sembalene rambak. Panggilannya, panggilannya siapa, Mbak? Hah? Kyle. Ilate dadak ditekok munggah, Mbak. Kyle. Kyle. Apa ya? Raisa, aku sumpah Raisa. Elisa, wae Elisa. Hah? Kowe sing ngajak ya, aku. Ya ora ning kene ya kudu ngomong kok. Iki kan ning Gunung Kidul ya. Ya. Ya cara Gunung Kidul ra apa-apa. Ya masih kan cara Jawa, aku iso. Enggak apa-apa ini bisanya ya gini udah pakai batik minimal ya. Gitu. Ini kenal berapa lama? 11 tahun. Wah, wow. Ya, jadi sekarang udah menjalani pernikahan berapa tahun? 5 tahun, 4 tahun, jadi happy. Kamu mencintai sepenuh hati, you love her, yes, really, yes. Nggak nyesal kan? No no no. No. Waduh, lah, aku. Lo berarti ini kan corone pernikahan yang diinginkan, jadi didungake langgeng ya Mbak. Tahu langgeng kan? Yeah. Ya, untuk selama lamanya. Ya forever, love forever. Semoga. Ya, lagi gentenan Mbak Tatin. Hah? Wawancara. Takono. Saisomu. Jenengmu sapa, Mas? Oh. Mau lo, Karl, mau lo. What is your name? Mas Karl, ngono lo, Mas Karl. Aku piye lo? Seta. Mas Karl. Aku ngajari aku sah. Ya ajar ning kene langsung, Mas Karl. Where do you come from? Wah. Where do you apa, Bu? Where do you come from? Dari London. Dari London, oh iya. Yeah. I love you. Lo. Love you. Aku. Saya diapali I love you, bye. Maaf ya, Mbak, maaf ya. Aku isane. Diapali main I love you. Aku isane gor I love you karo yes no yes no ngono ya. Sekarang gantian Mas Kal yang belajar basa Jawa ya. Bilang aku tresno sliramu. Yes, can you repeat after me? Aku. Aku. Tresno. Tresno. Seliramu. Seliramu. Wow, jago. Baleni, baleni yo, baleni yo. Aku tresno. Ganti-ganti. Aku. Aku. Tresno. Tresno. Bojoku. Bojoku. Yeah, bener kui laki. Oh, bener. Ya, itu tegesnya itu I love my wife. Tegesnya iki apa? Hah? Tegesnya. Tegesnya itu artine. Ah. Ya, artinya I love my wife. Mau ngomong bahasa Jawa apa? Tak translate aku wis mudeng basa Jawa. Ah, kono sing ora mudeng. Sorang Mas. Mungkin menyapa warga. Can you apa ya? Ya, yeah, thank you or something. Oke. Okay. Matur nuwun nggih para warga ngono. Wong kowe ora cetha. Warga ngajari. Matur nuwun. Matur nuwun dumateng para warga awet rawuhipun wonten ing dalu menika. Aja dawa-dawa. Lami. Matur nuwun para warga, udah. Matur nuwun. Maturo. Mat ulang. Alon-alon enggak apa-apa, alon-alon. Oh, ini maaf ya. Aku salah krungu pore yo. Bahaya iki, waduh, Sen. Matur. Matur. Yes, pake matur. Koma.
Matur is thank. Nuwun. Nuwun. Ya, matur nuwun. Matur nuwun. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kui it's okay. It's okay. Yeah? It's yes, okay. Yes. You is beautiful apa? Apa seneng? Mbak, kamu baik, cara bicara tadi baik. Oh, you're very very good. Yeah. Very yes. good. Aku iso padake. Satu lagi untuk istrinya ya, bilang kalau dia very very beautiful. Ayu tenan. Kowe ayu tenan. Iya. Iya. Ayu tenan. Yes, betul betul yeah. betul. Terima kasih ya. Terima kasih ya. Terus kamu udah jalan-jalan belum di Gunung Kidul? Belum. Iya. Yeah. Iya, yeah. yeah? Kemana? Kemana? Ceritain, no, cerak kono. Prambanan. Prambanan. Borobudur, so temple, right? A beach, oh, yeah. How about beach? Gua Pindul. Gua Pindul. Okay, okay. How about beach? Belum coba ya, belum ke pantai. Indrayanti, wah ojo sesok golek sing rada ndresep aja. Sa, kon dolan nang Sentolo ngono sa. Oh iya, sama coba di Kulon Progo, Westport. Yes. Westport. Ya, yaitu di daerah Jogja juga. Tanai geblek ngono teh. Karo tempe bengok. Angel mento arep translate koe ya. Sama makanan, aku udah pernah coba makanan belum? Food. Sopunto. Apa? Sop buntut. Oh iya. Yeah. Krungu sop unta ngono. How about Tiwul? Tiwul Gunung Kidul. Not yet. Okay, you have to try Tiwul Gunung Kidul because itu salah satu another rice. Kalau di sini makanan utama rice tapi itu ada Tiwul itu dari Telo Kasava. Yeah, sesuk dijajal. Karo apa sik ning kene iki panganane? Gatot. Gatot. Gatot iki apa basa Inggris e yo? Yo gatot. Basa Inggris e teloyong. Hah? Teloyong. Teloyong. Oke, satu kata yang kamu alami tentang Indonesia atau Yogyakarta. Apa yang kamu pikirkan tentang Jogja? What do you think Yogyakarta? Aku padahal aku gur melu-melu Mbak Eki, aku krungu. Pakai mic-nya. Ini dipakai yang ya. Ya itu dicetak. Dicerake ngon tutu. Beautiful. Berarti namanya apik. Apik. Ya, betul. Thank you ya. Semoga kamu bisa berkeliling di Jogja dan menikmati Jogja. Have fun. In Jogja. Oh, nyanyi apa? Bisa? Sing, sing. Can you sing? Can you sing? Can you? Just a little bit. No. Okay. A dance. Dance? Dance. Apa? Kakinya sakit. Kakinya sakit. Apa mau Bu? Bahasa Inggrisnya apa Bu? Kakinya sakit. Oh, my leg hurt. Yes. Yeah. It's okay. It's okay. It's okay. So have fun with puppet performance tonight. Yeah, thank you. Terima kasih. Terima kasih. Semoga cepat dapat omongan ya, Mbak ya. Nggih. Oh ya, panggilnya Mbak Nur apa-apa nih? Mbak Nur ya, iya. Keren. Nur itu artinya cahaya. Podo karo aku Orcharus. Nur. Orcharus. Menika sampun, Bu. Nyuwun lagu napa, Bu? Ibu apa yang disukain lagunya? Lagu apa, Mbak? Ojo dipleroi. Oke. Kuwi lagu sing angel joget banget. Sekarang enggak mau. Yo nyawer wae. Di sini dulu jangan turun, kita nyanyi ojo dipleroi go yang sama-sama sedikit. Ya. Enggak sama. Sekarang aja aku mah dadi melu teng peketot sekarang aja kita kasih lagu ojo dipleroi ya. Nanti setelah itu kalau mau turun boleh ya. Sekarang ya, joget ya sama ibu e. Ibu ikut ya. Sini Bu. Oke. Okay. Nah, ibu e manut ya. Ibu. Ojo dipleroi. Ya, enggak kanca-kanca. Siap. Monggo. Thank you.
Matur nuwun. Thank you ya, because you sing a song, people come and give me money. Yeah, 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 yeah. thank you ya, makasih. Luar biasa ya. Luar biasa tenan ini. Mas, nek pengen kaya londo dingin nih lo mas. Diimu, brewakmu. Jadi sesok aja dikerok ya. Dinai apa jenenge? Apa? Apa? Gak tahu. Hanya ada ini ada pesan dari apa? Dari Dalang Seno. Apa? Terima kasih sekali karena selama Dalang Seno live streaming Mas Gading dari dulu itu Bu Darmi itu selalu live chat di Dalang Seno channel. Oh, anjir, matur sembah nuwun. Bu Darmi luar biasa yo, cok sering sejak dulu. Sering apa jenenge minta lagu yo nyawer yo, luar biasa pokoknya penggemar. Berat luar biasa. Warkularas ya. Iki kudu multi bahasa lho iki sik nonton wong ya wong luar negeri bahasa. Ya soalnya keluargane saka Mas sapa mau sapa jenenge? Kekau kekau. Kyle, ayo kuwi ya, keluargane saka London iki ana sing rene. Kyle Mark Robinson. Nah, ora kowe. Ora iso. Piye? Ki kon baleni. Piye Mas Jajal? Kyle Mark Robinson. Ka aduh nyemprot. Malah ngawak. Kyle. Kyle. Mark. Mark. Robinson. Robinson. Iso yo. Iya. Nengi latih kata kok tengok. Nih keluarganya ya juga rawuh di sini. Rawuh, ya, ya, ada di sana itu. Ya, ya. Thank you. Halo, terima kasih. Ya. Lah yo iki nontone wayang yo ngene iki. Iki wayang iki kepiye to? Dadi delok saka rampung kok iso to wong nonton 8 jam ngono kuwi. Engko ben gumun engko. Kok iso ta yo kok menghadirkan iki cewek-cewek cantik ini ya. Mangsane. Emang lu cantik. Ya kan ya, apa penonton yang udah hadir, Mbak? Yes, matur nuwun sedaya para warga khususipun niki naminipun ngerandu. Pakai enggak? Randu apa ngerandu? Randu katongan nggih. Ngerandu katongan. Luar biasa iki sing nonton nggih lenggah kabeh lho, Sak. Ya ora sing jumeneng ya ana iki jumeneng jumeneng. Jumeneng. Nggih. Jumeneng. Sing jelas tertib kabeh, ora ana keributan, ora ana piye-piye, tertib Mas Gading. Nah, iki matur sembah nuwun. Pokoke sing nderek wungon, nderek tirakat, ndongakaken keluarganipun Ibu Darmi. Kula dongakaken mugi-mugi paringi sehat panjang yuswa, paringi kathah berkahipun. Pokoke tikel mati kel anak putune paringi sukses sedaya. Amin. Iki juga Pak Lurah juga rawuh. Pak Lurah nggih, nggih matur sembah nuwun. Nyuwun lagu mboten, Mak. Wes, oh wes tulis-tulis. Oh nggih, Pak Lurah menika. Mbok bilih di baca akan Mas. Monggo Mas Gading wonten pamundutan menapa? Enten fragmen Suminten Edan. Weh. Tatin versus Solikin. Weh. Sapa sing njaluk? Saking kula. Pak Lurah Wilang Rejo niki. Oh, saking Pak Lurah. Piro, Pak? Sawerane piro lho iki to? Piro tilek isi ki cocok ora? 200. 200 ya cocok. 200 iki urung edan lho, Pak. Eh, pemainnya 50-50. Terus yogone 2000 2000. 2000 nggo ngapa? Nggo pipis lumayan, nggo tuku kecap. Pripun, Pak? Kayak mudun dikai. Kula mudun. Nek ana ada pamundutan lagu dulu. Yo siap nek kur mudun iki nyileh sandale sapa? Nyileh sandale. Oh, lagone aku kuwi. Nyileh Mas, nyileh. Kok sedang ya, ukurannya berapa Mas Gade? Saya tak tahu. Piro iki? Oh ya kok dawon. Tambahi dawane padha. Si meneh. Nah, ngono kuwi lho. Mugi berkah barokah nggih, Pak. Lancar rezekine nggih, Mak. Iki sinden po rampok. Ngerambi. Lah ya. Laris. Leles. Oleh 200 tambahan 200 Mas Gading saking Pak Lurah. Luar biasa pokoke nyah-nyoh. Sok ora. Pamundutane apa? Iki mau apa to fragmen? Fragmen. Langsung apa ajeng lagu rumiyin. Iki enten malih niki.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Padahal kula nyuwun lelagon satu pepeling dibawani ingkang nyekar Mbak Elisa. Okay. Yang nomor dua Triwul. Triwul Gunung Kidul. Triwul Gunung Kidul. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Nggih. Nggih. Lelagon menika kagem sedaya keluarga. Bisa mbaca enggak? Ora. Mergo tulisane apa piye? Aku SD iki ya sok bolos ya pisan. Wah, saya delok ya tak bocoke. Lelagon menika kagem sedaya keluarga IKG Kapanewon Lipar Sejabodetabek. Ah, cet toy iki. Niki sami rawuh napa? Jabodetabek rawuh menika. Pundi bisa kasih ini lambai. We. Matur nuwun saking Samirat Bekasi. Oh, saka Jakarta iki, Mas. Pak Kasiwon. Wah, kok dadi siji terus. Kok titip. Kok saiki dadi pelit. Oh, kon maca ndi, Mas? Pak Kasiwon ndi? Sing cilik. Oh, dadi siji kuwi. Delok kene. Yo. Jan. Kok ora percaya. Ora percaya. Pramen sepinten edan Tatin VS Solikin saking kula Kasiwon dan Sunaryo. Aku urunan. Satu-satu situ mau lho jadi 200. Jenengan iki sing pundi? 400 ya wis rapopo lah tak deleh kene. Iya. Siti apa akeh ditompo, Mbak. Amin, jeneng rezeki iki lho disyukuri. Berkah barokah ya, Pak. Jane nek luwe akeh luwe apik lho, Pak. Walah. Ya iki diberhasilkan dulu kok ya. Apik tanduk ngono siap. Ya. Iki napa riyen Mas? Pepeling. Pepeling riyen. Riyen gek fragmen nggih. Nggih. Rukun Islam kang lima puniki Mas Gadeng gandeng niki sindene niku kathah kalih digilir nggih ditepangke ayo ajar tepang ngono sinden-sinden siji mboko siji yo ditepung-tepung. Aduh, aku tak jajari Pak Geter. Sebelah sini dari sini paling pojok sini tangleti. Oke, Mbak. Anu, nyepeng napa namine? Mic. Mic. Mic apa? Mic. Ya, mic. Mic. Heeh. Nggih. Nggih. Ajeng anu badhe tanglet. Nggih, kaya dalu. Nggih, kaya sing dalu. Kok sasek wedi to iki dalange iki. Merinding aku ki nek kenalan kuwi. Lah, sok merinding. Sebab apa? Mergane piye? Mosok ro cewek merinding. Nek karo Demit ya merinding, nek cewek kan enggak baik gitu. Demit, Demit ki apa? Demit. Demit. Nggih, tanglet. Pakai bahasa Indonesia ya ini ya. Ya boleh nah, bahasa ya. Indonesia nah, ya. Biar bisa tahu semua. Yang anu Mbak mau tanya. Boleh. Ya, namanya siapa nggih? Ya. Nggih. Rakulinoy. Nama saya Ani Dianawati. Oh nggih. Oh ya. Mbak Ani. Ya. Ya, terima kasih ya, Mbak ya. Asalnya? Saking dari Klaten. Oh, dari Klaten. Jauh sana ya? Enggak. Enggak ya? Oh. Klatennya mana? Bendo Gantungan. Sama masjid. Nah, masjidnya oke kok. Maksudnya masjid ngendi to iki dalang iki? Masjid Agung apa ngendi? Aku ya ora ngerti. Aku takon kok ora ngerti. Karo Masjid Agung Klaten apa ngendi ngono lho. Sebelah barat Masjid Agung Klaten. Nah. Oh, nggih. Oh ya, ya. Karo kuburan ngendi ne, Mbak? Ayo tinggal dene. Lah aku melu dalang. Medeni. Ya karo Polres ngendi ne? Mangke aku maling. Ya Mbak menawa cerak ngono lho Mbak. Ada ya Mbak. Oh nggih. Mbak Ani Dianawati saking Klaten nggih. Jajin. Thank you.
Hiburan nek kekakean yo mboten prayogi. Dados sing utama niku nggih pakeliran nggih lakonipun Mas Gading. Mengke saged dipun tutukaken wonten gara-gara hiburanipun. Kula nyuwun pamit kalian Mbak Tatin, mugi lancar anggenipun. Nggih, pokoke sepisan malih kagem keluarga Budarmi nggih, mugi tansah pinaringan sehat, berkat lancar rezeki. Mugi nek wonten mriku nggih sehat selalu. Boten enten alangan setinggal kinopo nggih. Kagem sedaya kemawon nyuwun ngapunten Mbak Bile wonten lepatipun. Nggih. Yeah. Terus apa? Wes. Nggih, kagem Mas Gading kalih Mas Geter sukses sampai tancep kaya nggih. Amin. Matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa. No, piye, Mak? Ayo iki nglanjutke apa jenengane lakon, lakone isih dawa. Iya wak, ayo tak dereke. Ayo, nak. Adodone apa ya aku kok lali sik, tak eling-eling. Nah, wis. Ayo, ayo nak. Iya, Mak. Enjing bidal kumuro saking jroning praja. Angkung ingkang pola Koswa Prabu sananira Lir Surya Wetalira saka ing calon iki
rasa madangi jagat tumungo mungo paning sapucaing uger para babang sumerat kening soroteng soryo mekolan gunung gunung ong ong
Oh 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 oh. Tuhan rimang lerleno tanpa kanen sang noto mudo sang rerepo Kakang Durna pripun kabul kawusanane panjenengan wau badhe ngrumiyini lampah prapto wonten negari Ngamarta badhe matur utawi rembagan kalian anak Prabu Puntadewa. Banjur kula lan kula Kurawa mangdhawuhi supados sumusul. Lah sakniki kula lan Kurawa sampun nusul sampun dumugi
ngamarta lajeng pripun Kakang Durna? Niki wayah Mas Lesmana Mandra Kumara saestu kepengin daup kalian Dewi Karnawati putranipun Anggir Ngawangga. Neng sranane temanten putri kudu dipaesi nganggi kuku Pancanaka. Pripun Kakang Durna? Werkudara purun menapa mboten? Dek Pate. Kula pun saged capet jagong kalian anak Prabu Puntadewa. Sing surasane badhe ngampil utawi nyuwun tulung kaliyan Werkudara supados purun maesi dateng temanten putri ngangge kuku Pancanaka. Wong nyatane sing duwe nggih mung Werkudara. Lah nggih. Terus Anggir Puntong lilali ngelina aduh ngelilani menapa mboten. Lan Werkudara purun menapa mboten. Minangka dados pitumbasane temanten putri. Nek jane Werkudara mesti purune. Wong nadyan kados pundi Werkudara niku murid kula. Nanging niki malah wonten dadak nglewati jujur lan usuli. Merga kedadak wonten sowane Petruk. Lho, Petruk kok sowan niku ajeng napa? Petruk dikongkon Janaka sing surasane Janaka nggih ajeng dhawuhke anake nggih niku si Brontolaras. Mongko nggih ajeng didhawuhke kalih Karnawati putrane Anggir Basukarna. Lah, Petruk dikongkon Janaka supados nyuwun dhateng Werkudara purun dados sarana pitumbasaning temanten putri. Niku ra tegese ngriwuk kimpul bebarung sinang utawa nunggal karep to, Dik. Lah nggih, leres. Terus lajeng terus mestine dadi dia diniya padu ale Petruk niki wau. Jur metu njaba iki Dewate. Mang dawuh kalih Kurawa Petruk niki pun dadi pepalang. Kon bali nek ra gelem bali dipateni wae. Oh nggih. Karto Marmo Swatama. Perpekono Petruk kon bali mulih nek ora gelem disirnake wae. Nggih, lenggah sekecoklo kendarate Petruk. Petruk ngantos sumengklung anggen kula nenggo lan kula niku bingung Ki Lurah Petruk kok nganti dateng kula. Yo pancen aku ngejak kowe iki mestine tak jaluk gawemu mergo iki mau sowan ngersane Sinuwun Ngamarta. Sejatine aku didhawuhi Ndara Arjuna sing surasane Ndara Janaka arep dhawuhke putrane ya kuwi Ndara Brontolaras arep didhawuhke karo putri Ngawangga putra Narpati Basukarna ya kuwi Dewi Karnawati. Ya nek jane mono Ndara Janaka karo Sinuwun Ngawangga wis padha sarembug supaya dhawuhing penganten. Nyuwun dipaesi nganggo kuku Pancanaka kagungane Ndara Werkudara. Lah mula
aku terus didhawuhi suwan iki mau ning iki mau jebul Pendhita Durna ya wis rawuh ning Amarta. Mongko ya nunggal karep arep nyuwun supaya Ndara Werkudara kersa dadi bebanane temanteng. Seka Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nah, iki mau dadi padu iki mau. Nggih. Lajeng kersanipun iki lurah nganti dateng kula wah, pait ra tanggap iki. Durna iki nang dipapan mesti ora tau pisah karo Sengkuni karo Kurawa barang kuwi. Tur mesti gawe geger lan iki Durna mesti gak dawuh karo Kurawa supaya ngajar karo aku. Nah, mula Anoman saiki tak jaluk gawemu petukno Kurawa kae iki. Yen mekaten ngesok iki dawuh wis gage mangkat mengko aku ya melu ngewangi wis. Kebabak bawat nyobentar kebabak ganeng aloko oh gak salah sing tak gule ipetro kok iki malah Anoman sing metuke karo aku yo karo marmu pancen aku dikandi ning Lurah Petruk gelem sumingkira ora sumingkira aja melu-melu perkara iki nedi Petruk. Ora perlu gepok koncane iki Lurah Petruk Anoman wae. Ayo nono. Wah, keparat. Ora gelem minggat ngaku ning kene lho. Iki jagoku iki. Petruk, rene tak tugel sirahmu moh. Aku gelem rono nek sing ngendang Dani. Nek mengki Lurah Petruk tumut perang. Heeh, tak perang wis nek sing ngendang Gedani. Nan. Perang aku. Nek oteng sing ngendang aku mulih. Piye? Wis bosen aku. Sesuk meneh nek menyura-menyura. Lah nggih, ngaten nggih bareng. Ngarep bareng bukan apa iki? Anoman gelem sumingkir Petruk tekan kene tak tugel sirahmu. Ora sah goleki Lurah Petruk wong ning kene wonge. Lah iya tak rono nek no. Program sumingkir saka ngarep aku tak tebak dadamu kene margane patingmu sing olehna praping lapus. Arto marung. Thank you.
Oh. Waduh. Rene. Ayo balik ke Bogotan.
Anuman. Panono. Bol mangan pagermu ya. Dudu dudu. Priang cuk. Monggo tak la, tak ladeni wis. Muy. Sora aku nek musuh wong edan. Anyomane. Yo dasar Woronyoto. Candak tak dadekke apa jenenge? Rita-rita. Wedian awas. Wut. Lunyumen ta? Sapa sing durung maju ya? Dur sasana. Nun. Sumigir, Wan. Ha
Anoman iki dasar purnya tuh. Dudu musuhe ayo mir. Di Petro. Apik e. Awis ah. Ayo gedo maju meneh. Kurang sapa? Petru. Kene ya jireh. Ngono dawuh-dawuh. Pait. Man. Loh lurah. Wonten dawuh. Wis do mundur kabeh apa? Sampun. Nek wis do mundur kabeh ayo rono sik ngaso sedilit apa kowe arep rono meneh? Lho tak mriko mawon. Ya wis, aku tak ngaso ning kono. Ayo, kamu Surong Proto, tandangi Anoman. Merapaki karo wong tuamu. Apa iki tegese Werkudara abot karo Durna tinimbang Petruk? Wah. Durna bapakku. Kabeh mestine wis tak pikir kanthi permati. Nadyan Janaka ki adhiku dhewe. Nanging tak anggap murang toto. Ing atas arep njaluk tulung karo dulure tuwa, ora sowan dhewe malah mung kongkonan karo Petruk. Wah, Janaka wis nyepelekke. Nah, bener kuwi, bener. Oh, pancen adhimu Kideksura murang tata. Cetha nek arep njaluk tulung sedulur tuwa kok ora sowan dhewe. Beda, beda. Beda karo aku. Aku sing dadi gurumu wae ya nekani, nglirani dhewe. Yo. Mula iki aku wis netepake. Yen to aku abot temanten mestina. Wah, aku bakal melu Durna bapakku. Larak ngono. Ngger, mbok ya mau-mau ora. Ora sang anggo regecekan barang. Wes, ayo tak kanthi dadi bebananing penganten. Ngestina Werkudara. Yo. Wah. Wah, kacau. Wadau. Kacau iki tenan. Rampung selesai.
Doro werku doro malah diganti pendito Durna. Wah. Genah, genah nek belani ndombani temanten Ngastina. Neng nek tak pikir-pikir Ndara Arjuna kuwi aneh kok ya. Oh. Aneh iki. Cetho arep njaluk tulung sedulur tuwa kok malah kongkonan karo Petruk. Ora sowan dhewe. Ayo mesti ini dianggap nyepelek ki. Mula lumrah, lumrah nek ndara werku ndara abot melu Durna wis. Ala bener aku ala bener luput. Lelakon iki tak aturne ning ndara Janaka wis tak bali wae nek ngono. Pait. Suara entuk sangu. Nah entuk gawe. Subscribe to my channel and also press this bell icon.